nyotak ngasuh dalam. Terima kasih.
Terima kasih.
Thank you.
Pangapunten, cekap semanten para seniman sampun sonten nggih. Pramila wekdal sampun jam gangsal niki. Pramila kula cekapaken semanten kesenian Ebek Wahyu Langen Budaya wonten ing tlatah Ngrumput Desa Tunjung Seta. Mbok bilih wonten klentak-klentuning rombongan nyuwun samudra ing pangaksami suwun suwun suwun. Thank you.